Monggo tindak pasar niki Bagoang badhe teng pasar. Apa goleki bakul timun lho guys iki sen duwe utang lho pira nek nganane timune kon nggawa. Assalamualaikum bos. Wis jale rasa peteng-peteng jalane peteng iki sambil moni pasar buah apa saja nanti yang akan dicari untuk hari ini. Alah jeneng buah rusaknya saya pasar selamat blonjo. Aduh sate keri baru orang dosak iki. Iya aku ada ya apa dah orang dosaknya aku parunan piye dah kok jaluk sakoma iya tak golek-golek aku pun ya ini tak gawane wong aman kalau RT iki ora buta ndak tenan lah aku ki kok ndak apal sak kaya aku iki roh jalan jere sapa lho aku petok wong caiku aku wong ratanan dek aku wong ratanan dek lah iku ki tinggal kancane ya kancane nyabrang ndek nyok aku ngerti ngene roh iku gak percaya alah cantik kuwi doplang kula niki iya aku ki apal kok cek kuwi roh dalan kok nang awas dah kowe iki kok lho mo pira kabeh iki wah iki kok dia cek anane nggone jaga ngono pira iki kok biasanya pira mo 10.000 iya wis roh dalan ya cah kuwi tapi ngono gonta-ganti ya sing gantine sing nonton kuwi roh dalan kok kaya ngono kaya ora apik ya desona iya ngamen yo ngamen ngono aku ki roh aku ki ayo ning ratan yo aku oh nyok iya alah kandhan kok nek sebenarnya langsung melayu ditinggal bature nah kan ditinggal bature nyabrang ratan ngono to digandeng ngono kuwi tinggal bature gereng ratan lho aku tak inget aku dodol andeng ngono lho moro-moro prengakan ngene mlek ngene anu motor kok penyabrang langsung oh alah niku karepe dhewe awas iku roh dalan kok ngono iki walang ora usah ngono ya digawe mripat karo Gusti Allah komplit kok malah koyo tenan mau kuwi ya alah aku tak blikuki lah aku nganjingku aku ning lapangan kono Der aku ning lapangan dek kan aku adikku dodol roh kowe iya ndek iki ditinggal kancane ngetan ngono lho wis nyabrang sik ya ndek iki ngandik gledekanku ngono sampenge tak ingetno ae aku juga lho moro-moro ngene ngene montor ape nyabrang langsung ngene nyabrang nyek oh litu iwe kenan juga sing rada ogol lagi cilik
Melone mang jero gone Fitri besok. Apa? Melon. Iki limo enak iki. Resep. Sak. Resep larang. Sak mang wis tanggo aceh melon gone Fitri. Iya, pengkuane kan. Enak ora sing aceh. Pengkuane kan duwe. Wes, donjo ki mangan teh pirang-pirang, guys. Iki lho. Ki mangan enek melon, enek bengkoang, enek timun, enek nanas, enek semangka. Wes gitu wae. Tak etong esuk aku manggo dhuwit pira karek iki lho. Karek 40 kira dhuwit 100 karek 40. Lagi 3.000 memang bonjoku. Wes. Muga-muga bisa dadi 500.000 gue gambar kok. Oh, bisa dadi 500.000. Nek 3.000 gimana? Yo. Mang semangka 15.000. Timun 10.000. Wis lumayan akeh sih. Mulai sen duwe dondong, duwe kates. Iki katese yo ora lah katese nyang randu wae. Nyang randu lu katese luwih murah nek kok kene iki larang katese. Wah, bantere kok ora karu-karuan kaya kebelet mising ya, Kak. Kamene ra karu-karuan. Jalure jalur gede niki saiki truk do lewat mriki. Truk ngangkutan bumi-bumi do kuala. Perbatasan Jawa Timur, Jawa Tengah, kami jembatan baru, jembatannya di Palang, di Pres, jembatan segar, gede saiki, lewat. Pasar Mangen Tengah.
mondok tapi kebanyakan orang tempat saya yang mondok ngaturan pondok jagatan yang mondok wong randuk yo pinter-pinter kok masalah agama yang kon iso nanging wong itu gengsi yang mondok nggone dhewe iku kurang piye ngono mondok ning adoh akeh diperkosa karo kyayine. Mungkin kota kecil tapi yo komplit. Ini sepi karena ini harinya itu belum saatnya anak sekolah masuk jadi lokat dua rata nih dia sampai kejar kata mawon lewat belakangnya aku lewatnya apa lewatnya belakang taman ini adalah taman kota saya remet gedung merah putih yang telepon teleng bukan habis bulan maupun atau taman makam pahlawan itu ada dari pahlawan Raden Galuh yang gugur di medan pertempuran saat Aceh masih ramai kayak jam masih oman oman mati. Terus itu bisa Jawa Timur dan nyebrang lewat Bengawan Solo yang melalui kota saya. Dan di jembatan baru itu sekarang di Palang Fresh makanya kalau sepi saya boleh buasanya wah ya kalau sepi saya Jawa Timur juga rata rusak dari jadi lewat ya Palang kalau jembatan aku juga senang di Palang apa-apa tapi ya orang pada rame jalan biasanya ini pindah masjid jalannya cilik terus gede-gede pirang-pirang sakit rada sepi. Alhamdulillah Palang terus saya.
15.000. Iki timun semangka. Putih ora karu-karuan. Ini kamar. Sekarang kita ngeduno melon. Melonnya akeh. Melon ini bengkoang. Timun itu ya melon ya bengkoang ya timun. Tempat saya itu wis ya timun nah timun sak meniki mang tuku 6-10.000. Biasanya ngono ki 6 yo sak anu 5.000 tek karo aku sak ada 5.000. Lah kok kayaknya ada caca ada yo kok caca yae. Melone sek papat. Melon piro lek limang melon niki sitok nek ning nggonku niki sitok 5.000. Oh, modal yo akeh. Iki sek ora bengkoang larang jamput. Bengkoang ini sekilo 8.000 lho. Tak hitungnya jajal untuk piro. Aku tadi niku bengkoang nek wong nempel bengkoang ki aku iso ngira-ngira. Iki lho bengkoang ki 8.000 sekilo. Untuk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lho. 9, 10 jajal lah. Iki pemetak dol 1000-an aku berarti piro jajal. Padahal cilik gede kaya ngene iki ya berarti 2.000 aku. Oh, alah yo. Wong tanggo gathukan tok nang aku nek wong nempel niku yo bingung aku iki. Tak dol sakmene 2.000 ora pantes, tak dol 1.000 aku rugi. Iya jajal sebab apa gantung geret lho. Cilik enek gede. Wah. Ini bakul ngene rujak ngeten iki guys. Wis ngene iki. Tak sediani kompo, tapi kompo ning nggonku gratis wong isane sedekah ya sedekah kompo. Niki kompone tak kan jogo 24 jam. Jadi untuk masyarakat di sekitar saya iki wis ngerti teh. Nggonku ki kompone ora tau tak lebokno ya ora kondo memang ya milih ngono ki ya ora usah kondo wong ora usah memang iku tak sediakan tak untuk Anda yang mengompa tak tonton guys aku guys. Muga-muga untuk hari ini jalan itu laris bisa pula aneh. Sekali saya berangkat dagang itu modalnya juga akeh, urung bensin urung plastik. Sing penting iso kulaan mendino iso dienggo nyukupi sak bentinane. Akhirul salam wis tak totoni yo.